Aku biyen yo tau sekolah, lulus SMP aku pindah nang SMA. Cita-citaku kepingin dadi sarjana, burung dadi sarjana aku digaet muslimah. Terus aku ngelanjutno kuliah, aku KKN nang Jawa Tengah. Sing tak survei tempate pariwisata, kenal cewek bule teko Amerika. Aku nyadari nek cewekku pancen turis, ibu Jerman, bapak asli Perancis. Saben dina dijak ngomong bahasa Inggris, bareng aku rada bingung tak jawab I don't speaking English. Pancen enak wong lagi pacaran, metu wong loro tak gandengi tangan. Cewek tak apeli liwang lawat guritan, bareng bapak ning ngamuk aku disiram kobokan. Nek cewekku pancene ngalem, mergo areke ayu mirip bintang film. Cewek tak rangkul aksine gak gelem, bareng rodok merangsang ngeses-ngeses ambek melek merem. Nek cewekku pancen rodok tolol, masih gak ayu tapi bokonge bahenol. Tak gonceng sepeda motor katik tangane metakol, bareng sepi-sepi dadak ngrayai kunci. Indroto cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarak ingkang sekejo. Nek ditinggal awe-awe dolor arek ndoh agung koncone dhewe ae. Main ngene ndoh agung iki kira-kira mun balak-balik. Mulane Lodro Karya Budaya niki pun mboten pisan. Aku mendem Bos. Kanca won sik. Kan ngombe nduk endi? Ngombe nduk endi kon mang? Bos. Aku kanjane ket mangga gelem lho won dipaksa ae. Iki dulur Kalimantan tok sing akeh won. Iya, Bos. Eling Dik. Kan apa sih won? Jare mang mendem. Eling-eling apane andepmu aku gak biasa ngombe ngono to. Bos, ojo ta. Aku gak apa. Arek klothok iki senengane ngombe, lha apa turuti iku. Aja cacak klothok, aku iwak teri lho biasa. Pon. Iki lah main gone daleme. Sapa marah? Oh, ya apa rek. Main ndok omahe Pak Supeno. Supeno. Nyupeno. Iya. Lak ngipi. Supeno. Suku ana omah lha apa suku? Kok Supeno ya sumu bae. Kok Supeno. Jenenge iki Supeno, Bos. Pak Supeno. Lho, suku ana omah kok Supeno. Aku gak duwe su. Nggone omahe Pak Supeno. Ya. Waduh gopo kabeh iki mang acarae tekone arek-arek akeh pating grencil ngono. Iya. Acarane wulan ngene iki penggawean akeh won. Oh iya, Bos. Supali dhewe. Iya. Terus kon dhewe, slamet dhewe, aku dhewe. Oh iya. Iki mang aja eling-eling dibel ngono aku ya kelali. Lho,
Kon lalian ngono kon niku, Bos. Ya gak mergo lalian ngono, Mon. Kan awak dhewe mang gopo kabeh. Oh, jam 5 yo kae dibel. Lho, ala ya apa, Bos? Halo? Ya, bisa bicara dengan salah sambung. Ya apa rek? Apa ini nggak salah sambung? Enggak. Pak Supno lo takon. Mungkin ini salah sambung. Enggak. Enggak kok salah sambung. Mestinya gak ngono, Bos. Ya apa? Halo, siapa situ? Lah situ siapa? Di sini saya. Saya di situ. Loh, ndak yang di situ siapa? Saya. Lah situ siapa? Saya. Lho lah iya. Pokoknya aku dibel lho, Won. Halo. Anu ya, sapa iki? Agus. Kok paling kok buku Bos niku. Trobos. Oh, Trobos. Niki sinten niki? Anu Pak Supeno. Oh iya. Oh, Pak Supeno ah. Nggih. Nggih, nggih. Pak, napa? Mboten lali ya? Iya. Mboten 37 sih. Lho. Oh, lah metune Kok togel. belakang rono-rono lho. Anu. Karya budaya, nggih. Nah, Mpun lali lho. Nggih. Soale kula butuhaken temen iki. ya iya rek nanggap jutaan Lah nggih, tanggal pinten sidone? Nggih tanggal 20. Oh iya. Lho, Pak, sepunten pun tanggal 20. Apa, Bos? 20 niku kata acara 25 mawon nggih. Arek iki rek, kok tak tutuk botok kan kok. Alah apa sih, Pon? Selawe mek 25 iku padha ae, Bos. Siji. Lah kok seje lho. 20 ku awan, 25 iku bengi. Lah kok bengi? Wis aja dipikir nemen-nemen tawon. Bingung aku. Ya nang budal ae mawon, mboten napa-napa budal. Oh iya. Budal won aku won. Oh. Bareng budal wis kesusu. Iya iya. Dalane atik kono mang, wah, Enak ya. gak koyo biyen won. Iya. Nek biyen lak jeglong-jeglong. Ya iki mang Nemen. dorong rencana iki mari di makadam di sirtu di aspal, Bos. Bareng ngono tak takok-takon kok wis udan, kono-kono udan. Iya. Alhamdulillah kene gak udan won. Iya, iya. Kon ro apa sebabe kok Sebabnya udan? apa, Bos? Iku salah mongso won. Lho kok iso? Kon tak kandhani, Iya. akeh wong sing gak percaya ambek barang sing kuno-kuno, kedadiane kaya ngene iki. Ana semburan lumpur lapisan. Ana Lapindo, Bos. lapindo lak wis ping 2 iku wong jek pisan. Tapi jenenge iku Lapindo. Wis aja dipikir nemen-nemen tawon. Wong Lapindo jare lapisan. Wingenane ana montor muluk roto. Oh iya. Bencana terus-terusan ae. Iya. Lah lapindo coba aku biyen gak telat melok daftar won. Apa? Gak sampak koyo ngono. Lho, mosok, Bos? Iku biyen lak dianakno anu sayembara. Oh, sayembara ya apa iku? Sapa sing iso ngempet semburan lumpur lapindo? Iya. Oleh hadiah omah ambek tunai uang 10 juta. Oh. 100 juta nek gak salah Ya biyen. biyen. Lah wong-wong iku ngawur won. Oh. Ndelok plakat ngono ya nuwun sewu gak ngenyek dukun ya. Iya. Akeh para paranormal iku teko rono won. Iya. Gak masuk akal. Kok iso? Ana sing golek PT ireng mulus, dibelet dicemplung. Sakmono mbone PT. Oh iya, gak masuk akal ya. Gak masuk akal. Oh. Terus mari ngono ana maneh won. Mbok teko dipakan putih-putih ngono won. Oh. Gawe jubah putih sembarang kalir putih. Iya. Golek sapi won. Oh. Sapi urip-uripan dicemplung. Cegur. Mampet, Keenang. Bos. Mampet apane sapine kelep. Ambles. Mari tak pikir-pikir kate pengorbanan terkadang arek perawan rencana dicemplungno. Loh, Tapi gak oleh won. Oh. Itu berarti melanggar. Ya iya, Rek. Wong menungso kok digawe tumbal. melanggar hak asasi iku. Aku melok daftar. Loh. Wis tutup. Lho, cek apa sih kan, Bos? Apes. Kowe mari ngono tak kandhani lah. Nuwun sewu Pak Win kan jek bolo ambek awak dhewe. Oh iya, Pak Saipul ya, Bos. Pak Saipul ya bolo teko nggone bolo sepanjang kono. iya. Pak daftar mboten wis kadung tutup Cak Trubus. Kedaluarsa kan. Padahal gampang Cak Trubus. Anu Cak Trubus meneh-meneh ana apa-apa sampean tak celuk. Mboten kangge niku lho kula daftar kangge ngempet lumpur niku lho. Kira-kira kan duwe ide apa, Bos? Duwe gampang. Apa? Aku malah ditakon lah carane iso mampet ya apa Cak Trubus. Gampang sampean tukono diapet. Bos. Iku semburan lumpur apa mencret iku, Bos?
gendeng iku. Pokoke mbul awon. Mangkane bareng kedadian ngono-ngono diselidiki karo paranormal iku. Iya. Didroki dadak kedadian lho macem-macem pon. Kok iso sih, Bos? Kon tak kandhani. Iya. Nggone daerah sekitar Lumpur kono. Iya, Porong. Sekitar Porong kono. Ana tikus, Pon. Apa? Tikus iki gedene sak wah kon bengilan. Kok mosok Bos kon. Temen sak wedhus lho, Pon. Wah. Tikus kok metu kok. Omong kosong kon niku. Kandhani kok omong kosong. Tikus sak wedhus iki lho. Lho temenan, Pon. Gak percaya. Sak wedhus, Pon. Gak ono gak percaya. Lho kon gak percaya? Gak percaya. Ya wis nisore titik ngono lho, Pon. Loh, menyerah tanpa syarat. Ya nisore titik. Ya nisore percaya, Bos. Mari ngono, Pon. Iya. Wah, ana maneh, Pon. Apa? Bareng sing pojok lak nyembur maneh. Iya. Waduh, ana ula, Pon. Ula iki gedene sak wite klopo sakmen lho. Loh, Sak wis jidor lho jidor. Ula. Wah. oh, ndi gano. Ana, Pon. Yo gak ngandel. Lho temenan, Pon aku. Kalau sakmono lak ngentekno masyarakat, Bos. Lho tapi buktine ana lho, Pon. Oh, gak percaya. Lho kon gak percaya? Gak percaya. Ya ini sore titik ngono, Pon. Welut lah ini sore titik iku. Kok welut ula kok wingenane Iya. nggone pesawat terbang rutuh. Iya. Ah, Iya. sing Hercules Iya. dadane diselidiki temen wong lak iku mari nabrak omah Iya. terus nang sawah. Lah. Lah sawah iku bareng dikedhuk golek anu. Kontakan wong kono dadane wong lairne lho wong teko udel kon. Rusut. Operasi ta iku? Ya gaya teko udel nglairne teko. Oh, gak percaya. Lho kandhani Gak kok. percaya teko udel iki lho, gak percaya. Lho kan gak percaya? Gak percaya. Ya wis nisor titik lho, Pon. Pokoknya intine masih are-are ya. Sembarang kalir iku saiki kan Hardiknas. Oh iya. Hari Pendidikan Nasional. Iku perlu mbotono arek sing pinter. Oh, ya iya, Bos. Mangkane kaya anakmu barang sekolahno. Oh. Gua anakmu wis gak tahu sekolah. Udah gak tahu njaluk sangu bendoino wingenane kepethuk aku. Apa? Nggone perapatan teler. Ngombe wong pakan sekolah kok iso teler. Cak Trobos. Cak Trobos. Aku lho diceluk Cak. Lho. Biasa nyeluk Pak Dil biasa. Ya iya ancen men tembus gak sadar, Bos, gak sadar. Cak Trobos, ngombe Cak Trobos. Lah. Gak gelem aku kan. Ya iya. Dicil Cak Bos ngincipi ngono. Mau tak ada bapakmu kon. Aku ngono. Oh iya bener, Bos. Gak gelem aku. Iya. Lah apa ngombe-ngombe? Ngaku wis enteki nemen ae. Kayak kon sing mulangi iku. Aku wis kakean wis teler aku ya gak gelem aku. Makane pelajaran kaya kon cek iso mulangi anakmu. Nek kon bela aljabar ilmu kur ngono ae. Iya, Rek. Saiki ganti matematika, Iya, matematika, komputer, laptop. Ero kon. Laptop. Laptop sih apa sih, Bos? Lho gak ero wong kon goblok. Aku lho wan durung ero ya, Wan. Ya sing ditik-tik laptop cincin iki lho. Laptop. Mangkane kon iso saiki main matematika ngono. Ya iso, Bos, wong kan iku wong matematika gak iso. Gombal lah. Temen ah. Gak kaya biyen, masih ngukur tanah gak dawane pira, terus ombone pira dipingno lak jaman biyen. Saiki gak. Apa? Ana diakar barang. Lho, mosok, Bos? Lho mangkane masih pamong iku nek gak belajar ngono. Gak iso won. Dadi ono akare barang iku. Akar apa iku, Bos? Akar serabut. Akar diakar nggone pelajaran. Cara biyen ku sur kek surgong. Tak wuruki won iki mumpung ana buku won. Lho, Konceke iso won. gak ngono buku sampe masalah rek. Lho iki mang permintaan, Bek. Masalah. Lali aku. Oh, tolong dilayani. Kok tak layani? Oh iya. Kon tak badhe ya. Iya, lho masalah pada. Cairo kon. Saiki matematika wis. Iya, iya. Nek 10 Iya. dijukuk 4 kari pira? Ya 6 rek. Goblok. Mangkane anakmu gak lulus. Pira mang? 10 dijukuk 4. 6. Mangkane anakmu gak munggah-munggah won. Lah kon dhewe goblok. Lah 10 dijokok 4. Sei. Tambah bahasa Inggris cara Jawa salah bahasa Inggris. Kok kon niku. Lah 10 jokok 4 kali pira lho, Bos? Nek 10 dijukuk 4 kari 5. Lho kesok kali 5 lho. 10. Nah. Dijukuk 4. Nah. Lah ya lah buruane sing njukuk situ. Persamu njokok ndok kan njaluk buruan. Kon gelem dikongkon gak diburuwi. Cariyene dikongkon buruan.
Wis ngene wis gak cukup-cukukan, Pon. Ya. Hah, saiki anu tambah-tambahane wis. Ya. Kalian niru. Lah apa niru iki? Kalian delok. Iki ono ben rahasiae. 5 ditambah 4 ana pira? 9. Goblok rek, liwon rek. Ketoren anakmu gak tau munggah won. Wong 5 tambah 4 kok 9. Nopo meneh rek? 5 ditambah 4 won. Helen nyonto. Nek 9 balik 9. Salah. Goblok sing ngono. 5. Lah 5 tambah 4 dikari pira lho, Bos? Ya entek. Lho kok tambah entek lho. Petik 5 ditambah garangan 4. Dipangan won entek. Waran garangane kena kayak bajul pisan ya. Cek nyaplok dasmu. Arek goblok. Bukan garang-garangan iku lho. Wah. Ono tambah-tambahan garangan Eh, diaturno. Lah iki Ya kancamu gendeng iku. ya kon sing cepel. Le Ya kon bento. Ya kon edan. kopior. Le. Ya cepel lho. Ya kon kenapa melok-melok iki? Ono paling emosian deh. Arek iku darah tinggi. Hah? Dataran tinggi. Darah tinggi. Darah tinggi. Ayo ditingkatno pade-padeane. Matematikane ayo ditingkatno. Enek amet. Kenek kayak lagu. Heeh. Ya. 1 ditambah 1. Sama dengan 2. 2 ditambah 2. Sama dengan 4. 4 ditambah 4. Sama dengan 8. 8 ditambah 8. Ada mendelas. Kok mendelas sih? 16. Mendelas. 6 belas 16 mendelas 6 6 belas las 16 mendelas 6 6 belas las mendelas 16 Nah. yo 16 ini dibaca ini ibu dibaca ibu bu did dibaca budi kalau digandeng ibu dibubuti ibu bubut ada buti bubuti ibu ibu dibubuti ibu bubut sing budi lapane buti bubuti ibu ibu dijogur dicukur I ini ibu Budi iya apa ibu dibubuti ini ibu Budi iya apa ini ibu Budi ini ibu Budi alah ngono Budi ini ibu ini ibu Budi ini ibu Budi nek kari ini Budi nek kari apa gade kari ini ibu Budi iya apa anu dikarekno ini ibu Budi alah yang ngono ngoleh-ngoleh ya ngalalan kon bagian mati 1 kok ya song tek otek anak ayam berkotek anak ayam turun 5 mati 1 tinggal 4 iya tambah apa meneh opel Durung. Tek otek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun 10. mati 1 tinggal 9 sing iso opel gedeng Tek otek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun 1 juta. mati 1 tinggal 900 Suwene. Kesuwen. akhirnya samono kok Cepet titik.
ancen sakmono. Tek, otek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun 3 juta. Mati 1. 2 juta. Kesuwen. Ancen sakmono lho. Tek, otek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun 9 juta. Mati 1. 8 juta. Kesuwen. Ancen sakmono anggapmu komputer ah. Kene komputer sret. Iya, Ayo kon sing oleh-olehi. Oh iya. Kon pancet mati 1. Ate gak entos. Idone bosok kon. Iki direme bosok. Anjene sakmono kok au. Tapi kan cepet kan iso, luwih cepet. Cepet apa? Diringkes tes wae tinggal 9. Apaan 9? Otek-otek. Tek dhisik tek. Tek-lotek. Tek anae. Ya, Bang. Tek dhisik tek. Tek shop. Aja dikupi ta. Tek shop. Tek. Iya. Tuh. Arek sing tau tek. Ah, koncone kok gak. Tau tek. Arek latah ojo rek latah. Tek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun 5. Mati 1. Tinggal 4. Turun. Ora beasiswa meneh oleh beasiswa. Beasiswa apa cek turun kok. Tek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun 10. Mati 1. Tinggal 9. Otake jenius. Marigi. Tek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun 1 juta. Mate kon. Mati 1. Tinggal sisanya. Kok susahnya? EQ-ne tinggi. Cepet. Tek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun 1 miliar. Mati 1. Tinggal sisanya. Banyak kan sisanya? Sisanya mana? Tek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun sisanya. Mati 1. Cari kandange. Masih ada di situ. Ana kandhane. Gue kata nyelek. Tek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun kandange. Mati 1. Kari gureme. Gureme kari. Ana gurem. Kari mari anggreme. Tek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun gureme. Mati 1. Kari teleke. Kenyataan kan? Ana telek. Iya. Tek. Anak ayam berkotek. Anak ayam turun teleke. Mati 1. Teleke pangan arek loro. Gorengan arek loro. Dilatono. Pangan. Anggepen petis. Kon sing ngomong enak, sing nang jero diseneni. Lah apa kon seneni? Gak karawan alang ujure diseneni wong iku lho. Apa seneni lah sama ada gengkene lah Selasa. Manuta Pak Supeno cek disangoni dhewe kon. Iya Ratu. Manuta sing digawe kon cek ditambahi. Lah tambahi apa iki lah amplop kowe tapek Mang. Apane jangan ditambahi dhewe 300. 100 kabeh gak usah melok. Ngono kan. Heeh. Melok dapat 1 sekirake jake sak miliar. Ya akeh triliun. Ah, kaya jaga. Aja le melok. Tambah ngrusui iki kok tambah.
Duit 300 cukup wong telu tok ae. Iki dikongkon lho ya. Satu sedang ya. Oh, teman Tapi ya? kan kudu iso kaya aku. Dicoba. Ayo coba. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana. Lah, 100.000. Ana ngono nek melu aku nek ngono. Lah apa sih? Mangelokno saiki kok melo. Enak iki, Mang. Enak, Dut. 100 bisa dicoba ya. Ya dak. Delok urutane lho. Kan iki lho nomor 40. 40, kelupu itu kok. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana. Sampai jomplang. Tambah dombat. Ya dak. Wong kon mang mari ngelokno. Lah apa kok kok melo gak ndek izin kon? Apa? Anggemu aku kok cengki. Ayo gilirane aku dhisik ya. Ngono pasti cewek kono. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana. Kon tambah kon pertek. Aku mah Ya. Lho domeng gak melo kok ya. Tapi aku iso. Duwe me 300 satu sedang. Terus kon tak tambahi dhewe. Gak iso kon mari ngelokno mangkok lho. Tak tambahi. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana. Nah, 100.000. Pokoknya gak oleh tak tapuk. Ayo. Ya nada. Mamula aku ngomong apa? Ada. Ngomong apa mang ya? Ya. Ayo. Oh. Ya apa dodol es ngupuy ae. Dodol es ket mang dawa metu-metu pancet ae. Durung payu apa, Cet? Ket malah ya nang centek disok-sok kono apa? Sorry, Mek. Sing hati-hati. Yo. Kaitan iku ya. Ayo ya dana. Lek cocokno nagae, Bos. Ya yo. Nek musike main C ya C. Aja sampe G. Ayo sing tunggale A minor, D minor. Oke lagi. Lagu kuburan. A minor, D minor, C lagi. Ya. Oh iya. Lah kon mangko A minor. Ngono lho. Ah. A minor. Suarane sing lantang. Jajawan. Klorok-klorok ngono suarane. Alah apa ya nek kon. Saya dirungokno wong. Iya ya. Sakmene lho ngenteni kabeh kon. Lah iya. Apa men saya Ngocot ae. Lambe tae bor. Nyanyi. Ayo. Kancane jange nyanyi kok dibedo. Ayo. Nyanyi. Ya ngono tuturono. Nek kapan ning bedo maneh antem maneh kurang ajar ancene. Gak pisan gak pindho pancen. Disengaja nek kapan awakmu jange nyanyi mesti ngono. Paling yo ngono sengaja. Heeh, nyanyi. Ngrusuhi mesti ngrusuhi. Ya kira dek tok sing duwe suara enak. Heeh. Oh, gak iso. Ayo. Cegat ana kono. Laliwan sing marahi. Tutur nek dituturi Tak antemane kono. Wis nyanyi engko tanggung jawabku. Nek sampe perintah antemane. Antem ono, antem. Gak pisan pindho pancen arek ngono. Kurang ajar. Kon niku nek kapan kancane nyanyi mesti ngriwuki. Nyanyi. Wah, gak pisan pindho. Kon niku wis gerang gedhe. Ngono ngelono.
Abang. Tawur, tawur. Tawuran. Tawuran. Ono kancane menangi. Rame karepe dhewe kaya wong gak uman buwan. Nyocot to. Main danian kon iso lagu lupa lagi. Tawuran ah. Ayo dah. Kondo ade ngerameni menesuk gak sidotat gak nang brak kon. Ayo tawuran. Ngomong ana janji lho. Cah nyelang sepatune gawe jujuk ya arek. Ayo kekeran. Ya. Lapa sih, Bang? Ya iya. Butuh nyanyi. Nek gak iso tak tempeling ngono kok. Ayo. Halo Bandung. Ya Dana, lagu ketiga. Lah iya, ngono dong. Ya Dana. Bagus. Totote. Ayo wis bener apa kon bagus-bagus yo. Amino de mino. Keke lagi. Ya Dana. Mangulo mang aja melok. Wis dipenging melok nek. Pale ono dandange. Le, karepmu nyangga bokong kaya aku mbok unjukno. Lah ya Nek mu nyangga bokong kurang begagah, sing isor iki disangga terus diunjukno digoyang dhisik. Ya. Ya Dana. Nah. Sing isor tunjukno. Perkara ngunjukno bokong tanggung jawab. Sampak keretek rek. Ayo. Apa? Ijolono rengat. Ya Dana. Walah. Lah iki ono bongkotan. Ayane omah. Ganti. Bos, kupingmu rungokno. Ayo. Sak temene kon iki mung tak seneni. Kon lali ta enggak ngomong mbek aku? Lali apa? Winginane minggu kok. Lah iya. Tut tolong golekno dukun pijet sing mandi. Lah kenapa kon tak anteni omahku sampai Yamin gak teko? Lah aku dicegat ambek iki apa? Lah kon kok gak teno selamat ambek liwon iku lho. Kene mari dit. Kene pokoke engko sing penting lah angka sing ngono ya. Kon gak rono ah. Kawis. Wonge celuk rene. Ya, Ojo lali, Bos. apa? Nek kon wis sehat awakmu mari pijet kumisine. Beres. Tak celuke ya. Ya, celuk nae.